Nah, pilih pilih satu di antara dua, Pak. Kenapa nih? Biar Mas Yudo ketok cakrak kepenak disawan. Mas Mondol ketok munek-muneki. Munek-muneki. Ya ketok aja menyanyiakan keadaan. Aja menyanyiakan keadaan. Mumpung ketemu karo Mbak Adia Diwang Probowati sing piyaine. Ayune kaya ngene lho Mas Mondol, napa meneh busana kejawen kanggo kebaya kanggo jarit jar ketok demes, ketok gandes, ketok luwes pae to. Sarang saka ngarep ketok gandes, sarang saka piringan ketok luwes. Ayo saka mburi kok iso ngomong bes. Apane sing mbes? Kok kene teweles nanya. Punya mangku pempes. Ora ngono, kok Mbak Adia Diwang Probowati pernah menjuarai vokal Jawa tingkat provinsi Jawa Timur memboyong piala gubernur. Beda ngerti ya Mas. Iya to kuwi. Lah nggih to nalika semanten sampean tesih SMP kelas 3 nggih. Nggih. Lah SMP kelas 3 prestasinya luar biasa Mas Mondol anake kelas 5 SD Pak sing wedok. Prestasinya meteng. Ngawur. Anakmu sing 5 SD meteng kok ngawur kowe. Kok iso ngawur lho? Wis nglairno. Ora mati. Anake wis metu. Oh iya. Tembangnya diseliki Mas. Siap. Jadi yo. Ya, yang kekinian juga ada. Sing lagu-lagu khusus Madiun kan nggih wonten to Mas. Apa Pak? Cek coba dicek. Uang aku pengen kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang foto ning dompetku. Uang aku kangen karo sliramu. Tak us-us Bolos Mas dhewe. ndasku neng ngarepmu. Sampeyan jawab. Aku jawab. Apa kowe? Enggak. Apa kowe? Wah, tumbasan pinten Mbak Iwang ketheke. Masa mesrae mungkin kaya mungkin kethek. Saking mesrane. Pak ya aku dhewe yang dituntun lho. Enggak. Pripun nek lagu niki wau bae kok miturut. Monggo, wis aku dari Dipun mana? aturaken nggih. Ya. Oke, cocok regane ndok. Dasar Mas. Inggih, inggih. Adia Diwang Probowati. Monggo. Madiun kawin Mas Wandel. Jam-jaman duwe rumpun tetep seneng diane.
Kita pedolo mangampak-ampak geger pasti makan jadi Pak. Alah Jan. Kompak dasare Kusumawardhani lho nggih. Musisi-musisi andalan. Pati. Niki wonten pamundukan lagon. Oh, napa? Nah, lagune nyuwune manis. Mbok manis. Nggih. Apa nek sing njaluk to Mas? Enek. Sing njaluk sapa? Ya aku dhewe. Wah. Iki ugi wonten pundutan Mas. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Eko, salam dari Hujan. Weh, tanggamu ndol ketak-ketak. Hujan. Ngersake Madiun Ngawi. Lah niki wae. Ya terakhir kalau Pedang Kuning lagu menika damel sedaya penggemar wayang kulit ingkang saking Tanjung Hujan Tulungagung. Nggih. Alhamdulillah kalau dengan sudah berakhir. Manis yo. Ayo ane batu ya. Ini batu sampe to Mas? Ane patun Aziza. Perjalanan Carane. Padha senenge. Sosok wadahe kendi. Cocok rasane ati. Antarane Mas Mondel karo Mbak Ani patun Aziza. Pasek. awakmu ngene Aziza opo puase to? Patun sapa Mas? Ani patun Aziza. Kok bisa marang keturunan Pakistan lho Pak. Asli Pakistan iku bapak iblis mbok setan. Jadi Anak-anak genit. Mbak Ani patun Aziza. Nggih. Selamat ulang tahun. panjang umurnya serta mulia berhubung tidak ada lilin yang ditiup monggo ndase monggo sama Doni. Seto. Wong aku sing karo Lah sampean wong liya broyo. Sampean ora sanak ora kadang, kok malah roh iki. ora keluarga, ora sapa-sapa benten kalian Mas Mondol. Ndol ya tak kok kowe. Sampeyan karo. Sampeyan iki rasane ora kadang kok kondero. Lah awakmu karo anu. Sampeyan karo nek hubungan karo Mbak Ani patun Aziza. Ini hubungan gak ternyata. Enek. Hubungan apa? Lho. Aku biyen hubungan karo kene 6 tahun kamu. Iki mbek mantanku iki. Mantan pacar. Sing ngomong sapa? Lho, 6 tahun iki Mantan juraganku. walah. Ya sing mati kono kelakon jejodohan karo Mbak Alifatul Azizah. Kok ya wis cocok lho Mas Mondol. Kaya Mbak Alifatul Azizah ki ya alah degane kambil ijo, Bejane sing duwe bojo. degane kambil gading. Bejane sing iso nyanding. Bebasan prik kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ra pengin ngetok. Lencir kuning merah ati, sapa wonge ra pengin nyipok. Mbak cepak beda. Muni ra dipok. Piye? Ora mak puk Lagune apa kesukaanmu mau? manis. Larase Mas. Pelok barang. Wih paham kan laras. Jajal Siti ae jajal. Manis dik. Seto, madepe Pertama kan dimiti kono terakhir cuma seret. Oh, Ojo drama. langsung dijujuk ora muteng. Kamu drama. Langsung drama. Pertama ini masih dimiti kono. Lah, Cuma seret. Lah kok tinggalane di kono
manis dik Asik. kowe kencing manis Kencing manis tau. Kowe pancen manis. pancen manis dik manis dik kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis Yen esel manis sing kuli madu kaya bisa rontoke jantungku jawab bati. Ganteng mas, pian pancen nyandu. Pripun Pak Eko? Hebat, katosnya mas